Bapak Ibu, para kadang kinase, simbah-simbah lan adik-adik, para romo, suster, bruder, berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan lan kabagyan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya nunggil kalian Gusti lan nebi saking panggoda saking setan utawi roh-roh awon. Awit bangun iman kapitadosan ingkang nuju ing kasucian mesti akeh banget panggodane. Nek awake dhewe pengen urip padhang, biasane pepeteng kuwi tansah nggodha. Yen awake dhewe pengen urip suci, biasane dosa kuwi tansah ngawe-awe. Yen awake dhewe pengen banget sembahyang, biasane rasa males, rasa lungkrah, rasa sibuk menika sok-sok ya ngaruh biru uripe awake dhewe. Wonten ing gesang menika kadang kala kula panjenengan ngadepi utawi mireng papan-papan sing medeni, papan-papan sing yen didolani kuwi ra iso sembarangan. Umpamane papan-papan sing wingit, mbuh kuwi kuburan, nggon watu sing gedhe, nggon wit sing gedhe, grumbul lan sak piturute. Ning wonten ugi kampung utawi desa sing uga medeni. Umpamane kampung A sing terkenal akeh begali, kampung B umpamane terkenal akeh malingi. Nah menika nggih dados papan sing lajeng medeni utawi dalan-dalan sing asring dados papan kecelakaan. Neng pengkolan kono kai, hati-hati. Neng perapatan kono kai, hati-hati. Nah, biasane nggih ngoten niku. Nah, tumraping papan utawi desa utawi dalan sing medeni, kula panjenengan nggih tetep terpengaruh. Waosan Injil dinten menika ugi nyariyosaken kados pundi Gusti Yesus birat saking panyawang utawi carios-carios menggaing papan tertentu sing medeni, sing terkenal wingit. Injih menika tanah Gerasa. Ing jaman Yahudi tanah Gerasa menika terkenal papan sing wingit. Wakeh setane, akeh roh-roh ala, wong-wong sing manggon ing kono kuwi le mapan ana ing kuburan utawa guwa-guwa. Lan sikap uripe uga ora becik. Intine wong-wong masyarakat tanah Gerasa kuwi kaya setan, kerasukan roh-roh Allah. Mila mboten kathah tiyang sing wantun tindak nuju ing tanah Gerasa. Nek rateke kepeksa banget ora bakal mrono. Waosan Injil dinten menika nyariyosaken Gusti Yesus rawuh ing tanah Gerasa. Laning mriku Gusti martosaken Injil, martosaken kabar kawilujengan dumateng tiyang Gerasa. Kados pundi cariyosipun? Monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Markus bab gangsal ayat 1 ngantos dumugi 20. Suawi sami munjuk, Gusti Yesus sabdo dalem yang romo ingkang sampun manjalmo. Mugi karso ngantiko dateng kawulo wonten ing asepen ing telenging manah kawulo. Kabi kao kegiatan lan panglipur
ingkang manjing ing sabdo dalem kapanuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono, Gusti Yesus karo para murid rawuh ing tanahe wong Gerasa ing sabrangi sagara. Lagi wae Gusti medhak saka ing prau, saka ing guwa ana wong kasurupan roh suker sing mapagake. Wong mau manggone ana ing kuburan-kuburan lan ora ana wong sing kuagang kranté. Awit bola bali, sikil lan tangane dibelenggu, nanging rantene dirantas lan belenggune diremuk. Ora ana wong sing bisa nguasani wong iku. Rina wengi mung tansah ana ing guwa-guwa lan ing pagunungan, bengak-bengok lan ngantemi awake nganggo watu. Nalika weruh Gusti saka ing kaduan, banjur melayoni mapagake lan sujud ing lemah karo jerit, "Menapa urusan kawula kalian paduka, Sri Yesus putraning Allah Maha Luhur? Demi Allah sampun nyikara kawula." Awit Gusti Yesus ngandikani wong mau, roh syukur minggato saka ing wong iki. Gusti nulindangu, "Sapa jenengmu?" Atur wangsulane, "Nama kawula Legio." Awit kawula menika kathah lan adreng banget panyuwune marang Gusti Yesus supaya aja nganti dibuang menyang sak jabaning wilayah. Nalika samono, ora adoh saka kono ana pantan babi akeh sing lagi diengon ana ing pereng. Roh-roh mau padha nyuwun marang Gusti, "Katundunga kawula mlebet ing babi-babi menika." Gusti nglilani lan roh-roh ala banjur padha metu saka ing wong mau manjing ing babi-babi. Dene pantan babi nuli ambyur ing banyu saka ing bambing cerung mati kelelep. Pangon-pangon babi sumurup sing kaya mangkono mau padha mlayu martakake lelakon iku menyang kutha lan padesan. Wong-wong banjur padha teka nyatakake apa sing kelakon. Satekane ing ngarsane Gusti, padha weruh wonge sing maune kasurupan saiki lungguh ana ing ngarsane Gusti, wis manganggo lan ganep pikirane. Mula ya wong iku sing maune dikuasani Legio, kabeh banjur padha miris. Dene sing padha meruwi dhewe padha nyaritakake kepriye lara-larai wong sing kasurupan mau lan uga nyaritakake bab babi-babi. Kabeh banjur adreng nyuwun ing ngarsane Gusti supaya nilar papan iku. Nanging bareng Gusti nitih prau, wong sing maune kasurupan nyuwun kalilanono nderek Gusti. Nanging Gusti ora marengake pangandika dalem, "Mulya wae menyang panggonane sedulur-sedulurmu lan padha critanana kabeh pakaryan dalem Gusti marang kowe, sarta dene pangeran wis melasi kowe." Wong mau banjur mundur lan ana ing Dekapolis martakake kabeh sing wis katindakake Gusti Yesus mungguh ing dheweke, lan kabeh padha gumun. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, perkawis bab roh Allah, roh suker, setan, jin,
gendruwo, wewe lan sak panunggalane ing dinten-dinten menika nembe viral nggih. Lan perkawis menika wiwit sakawit minimal wonten ing kitab suci ugi dipun cariyosaken menggaing roh-roh halus, roh-roh sing sok godho, roh-roh sing nakal, nenggih wonten roh sing sae injih menika yang roh suci. Percaya mboten percaya, tentu menika pilihan awake dhewe. Ning kitab suci nyariosaken bilih wonten roh-roh menika. Lan ing dinten menika lumantar Injil, Gusti Yesus ngrawuhi papan sing terkenal wingit sing wong-wongane kabeh kasurupan roh suker. Lan salah setunggal ingkang dados pemimpin mbok menawi kang slupan Legio utawi Legion. Sanes Legio Maria nggih, ning menika Legio Setan. Awit tiyang sing kala wau sowan Gusti lajeng sujud kang slupan roh-roh suker sing wakeh. Saengga dipun cariyosaken ora ana wong sing bisa nguasani. Nah, menika nggih perkawis jaman rumiyin rikala kula alit asring banget sing jenenge tiyang kesurupan. Bar saka ngalas ngerti-ngerti tekan ngomah ora sadar yen ana jatilan sing dadi ora mung sing jatil, ning sing nonton ya terus melu jatil, termasuk bapak kula menika hobi dadi. Lan mesti kedah wonten pawangi ingkang saged nguasani roh sing ngang selupi tiang sing dadi utawi sing kesurupan. Nah, ing Injil kala wau dipun cariyosaken yen ora ana wong sing bisa nguasani. Wis dibelenggu, dirante, rantene dirantas. Lan tiang kala wau menyiksa dirinya sendiri, ngantemi awake. Nah, menika gambaraken bilih roh suker tansah pengin bebas mardika tanpa aturan, tanpa mawang wong liya. Ora gelem dikuasani sapa-sapa, termasuk ora gelem diatur lan ngrusak awake. Nah, menika ciri khase roh suker. Yen awake dhewe kang slupan roh suker, biasane nggih ngoten niku, dadi wong sing sak kepenake dhewe, sak senenge dhewe, ora gelem diatur, ora gelem dikuasani wong liya, lan tanpa sadar ngrusak awake dhewe. Nek ngrusak wong liya menika biasa nggih, roh suker, roh ala kuwi mesti ngrusak wong liya. Ning ya uga ngrusak awake dhewe. Nah, ing mriku Gusti rawuh. Menika ngetingalaken bilih pakaryan kawilujengan. Ora mung kanggo wong-wong sing ngaku bener, ngaku saleh, ngaku wis ora duwe dosa. Injih menika tiang-tiang Yahudi, ning uga kanggo wong-wong sing ana ing pepeteng, sing uripe ana ing tanda kutip kuburan utawi guwa-guwa. Gusti rawuh ing mriku martakake kawilujengan menawarkan keselamatan. Lan eloke Legio kala wau sepisan malih nate kula aturake sacara liturgi luar biasa. Sowan ing ngarsane Gusti terus sujud lan langsung mangertos sinten Gusti Yesus menika. Menapa urusan kawula kalian paduka Sri Yesus putraning Allah Maha Luhur? Roh suker we ngertos sinten menika Gusti Yesus lan sujud manembah. Menika ngetingalaken bilih Gusti Yesus kagungan kuwasa sing luar biasa. Tiang-tiang boten wonten sing saged nguasani roh suker kala wau. Ning rikala Gusti rawuh kemawon dereng napa-napa nggih, roh wau lajeng sujud lan nyuwun ampun ngantos ditundung ning nyuwun supados ngangslupi babi-babi. Nah, menika daya kekuatan sing luar biasa ingkang mijil saking Gusti Yesus. Boten namung sabdo dalem,
boten namung pakaryan dalem, ning rawuh dalem Gusti menika nggih mengku kuwasa. Sinten kemawon ingkang pirsa, sinten kemawon ingkang percaya nampi kawilujengan. Tiang ingkang kang slupan rosuker kala wau lajeng nampi luar, saenggo pikirane dadi genep meneh. Pinujiyo Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.